L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dint Suriname. Ona dinas loso tanggal 11 Oktober sing wis kepungkur, Kementerian Defensi maringi seminar sing duweni tujuan kiliran kanggo juragan lan pegawe supaya juragan lan pegawe bisa nyambut gawe sing profesional lan bisa duweni komunikasi sing luwih bener lan bisa sinau sing profesional. Menteri Krishna Kumari Mathura songko Defensi anggone matur suwe ora ana kumpulan lapangan sing bisa mrinani kanggo hak-hak militer-militer. Sebab iku pemerintah wis setuju marang jumenengake kumpulan lapangan. Dewan Perwakilan Cheryl Dexter anggone matur nalikane ana ing perawatan hukum Lotre keprihatinan DWI kanggo akehe kantor-kantor Suribet ana ing negara Suriname. Bebarengan karo kolega Dewan Perwakilan nyuwun marang Mernoto kahanan sing bisa diatur lan keamanane marang kecanduan lotre. Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken nyuwun marang para juru wartawan hak privasi anak-anak ora dilanggar. AWJ nduwake wawancara ana ing sosial media karo siswa sing dadi korban nyuga-nyuga lan mruso sangka sak pepatane siswa-siswa. Sing wis dewasa ora bisa dadi korban, curiga utawa pelaku tumoko ana ing publisitas siswa iku intuk karusaan iku sangka kabar Kementerian AWJ. L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dint Suriname.